Sugeng enjang para adi yuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adi yuswa ing dinten Senin Wage 16 Juni 2021. Sumangga dinten punika kita nampi jejer gumunggung. Para adi yuswa, menapa lepatipun kita gumunggung kalian kesagetan lan pambudidaya kita. Nalika kita kasil budidaya bab tinamtu kedah dipun riyadinaken. Wajar menawi kita gumunggung, nanging wonten ugi raos gumunggung ingkang kaanggep awon malah kepara dosa. Bab punika dipun alami dening Daud. Nalika Daud paring dawuh dhateng Yoab amrih ngetang cacahipun bangsa Israel dadosaken dukanipun Gusti. Setunggal babat selikur ayat 7 ngendika, nanging prakara iku ala ana ing paningaling Sang Hyuwa, mulane wong Israel banjur kagebak dening Gusti Allah. Mila leres, nalika Daud mangertosi cacahipun bangsa Israel, piyambakipun badhe ngegungaken diri menawi kalengganipun menika minangka raja karana pambudidayanipun. Malah kepara sedaya bangsa Israel badhe gumantung kalian piyambakipun. Raos gumunggung ingkang mekaten punika kaanggep dosa karana ngegungaken kekiyatan diri lan nyupekaken berkahipun Gusti. Daud ingkang ngrumaosi lan ngakeni kalepatanipun dhateng Gusti. Para adi yuswa, kita kedah ngrumaosi wontenipun dosa ing gumunggung. Panggoda ingkang ageng nalika kita pikantuk prestasi inggih menika ngegungaken kekiyatan diri. Mila monggo nalika kita saged ngayahi timbalan tinamtu pikantuk prestasi ingkang sae, kita saged suka bingah ananging kedah sinarengan raos andhap asor lan caos syukur awit berkahipun Gusti ingkang sampun kita tampi. Raos mongkok lan gumunggung kedah tetep andhap asor lan tansah kebak caos syukur. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka paring pepimut menapa kemawon ingkang kawula tampi. Kawula pitados sedaya punika inggih awit saking berkah paduka. Mila monggo paduka ingkang tansah ngendika matema kawula tansah caos syukur lan ugi andhap asoring manah ngakeni berkah-berkah paduka dhateng kawula. Kawula pasrahaken para adi yuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang reksa, paduka ugi ingkang tansah paring berkah wonten ing padintenanipun. Wonten ing GKJ Mijen kawula pasrahaken Ibu Purwaningsih Sunaryo, Ibu Elisabeth Indarwati, Bapak Bambang Setyo Margono, Bapak Moses Taji, Bapak Budiman Gultom. Mekaten ugi kawula pasrahaken sirek kawula ing GKJ Banyumanik, Bapak Daniel Agus Suwarso, Ibu Arum Puji. Monggo Gusti paduka ingkang ugi makarya matemah ingkang nampi wetahing kesarasan peparing paduka. Mirunggan kalau pasrahaken Bapak Pendeta Timotius Setianto GKJ Krapyak, kawula pasrahaken Bapak Sugianto, Bapak Budi Sutomo, Ibu Sucipto, Ibu Tulat, Bapak Amung Pracoyo, Ibu Lis Martono ing GKJ Magelang. Kawula ugi masrahaken Bapak Minto Taruno wonten ing GKJ Pugeran. Kawula pasrahaken Ibu Sri Windardi, Bapak Mardiono, Bapak Margono, Ibu Marsudi wonten ing GKJ Pamong Utomo Kalinegoro. Kawula pasrahaken sirek kawula ing GKJ Immanuel Sulu, Ibu Helmi Suprapto, Ibu Tugiani Sunarto lan Ibu Tati. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Tati ing GKJ Ngablak, Ibu Yuli Luther Harifa. Kawula pasrahaken ing GKJ Mono, Ibu Sapar, Ibu Priyati, Ibu Syih Mirah.
Kawula pasrahaken Ibu Wirya Sumarto lan Pendeta Ibnu Prabowo inggih kaji Telpok. Kawula pasrahaken Ibu Isti Wilayah 3 inggih kaji Wonocatur. Kawula pasrahaken Ibu Karyumi, Ibu Kusmini wonten inggih kaji Purbo. Kawula pasrahaken Ibu Indrayati ing Solo. Kawula pasrahaken sedherek kawula inggih kaji Tropodo Sidoarjo, Ibu Sriti Astuti. Kawula pasrahaken Ibu Lini Sutopo inggih kaji Semarang Barat. Kawula pasrahaken Bapak Yohanes Mudadi inggih kaji Tuban. Inggih kaji Trangkil. Kawula pasrahaken Ibu Nani Cahyono, Bapak Karyo, Bapak Ibu Toyo lan Ibu Ngatini. Kawula pasrahaken Ibu Lasiem ing Blok 6 GKJ Gondang Winangun. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wonosobo, Bapak Lazarus Samijan, Bapak Yusuf Sunaryo, Ibu Endang Sarjono. Kawula pasrahaken Eyang Sarwito ing GKJ Ngalian. Kawula pasrahaken Ibu Wahyono ing GKJ Plengkung, Ibu Sunarti ing GKJ Salaman. Kawula pasrahaken Ibu Apri ing GKJ Canden, Bapak Jatmiko ing Denpasar, Ibu Warsi ing Kemenjing. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Ungaran, Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Suresno, Ibu Munarti, Bapak Ibu Tugiman. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Sragen, Bapak Warsito Riyadi, Ibu Sumiati, Bapak Suyanto. Kawula pasrahaken Bapak Chandra Deni Saputro. Kawula pasrahaken ing GKJ Watu Sikar, Ibu Warsini dalasan putranipun Yohanes Haryadi. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing Tanon, Bapak Suhadi. Mekaten ugi kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang wedal sak mangke nembe nandhang sakit, kawula pitados menawi paduka badhe ngreksa lan paring pitulung. Matemas sedherek kawula menika pikantuk kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken pasambat pandonga kawula wonten ing asma paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adiyuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adiyuswa sinarengan ngrepekaken kidung. Sumangga.